Kula lajengaken nggih. Ngantos jam pinten nggih mangke? Jam 1:30 menit. Nggih. Bepilih mangke ing minggu utawi wekdal ingkang badhe kelampahan saged dipun damel guyubing rembag kesepakatan piye upamane ora sah ngaso jam 4 kondur ngono piye. Lho, malah ketuanipun malah sip niku. Nggih, ning salatipun nggih tetep wonten masjid nggih. Nah, tetep masjid. Menawi ingkang badhe kepengin kundur jam 4 niku tasih lumados. Dugi dalem isih napa niku? Kenging kangge nyambel nggih. Nggih. Menika masak napa, Pak? Wong ibu-ibu niki sing bagian masak malah bapak-bapak kok. Kita tinggal, Pak. Engko aku tekan omah jam merintah Bapak. Kula lajengaken monggo setunggal ayan. Kalau ora mbuka murwakane. Sakmenika upamane kula badhe mungkasi. Kula tak milih ingkang badhe ngaturi ingkang pasrah. Kula milih badhe nginggahaken ingkang nampi. Monggo kepekanipun saged dipun bikak menawi tanpa catetan kok saged malah langkung prayogi. Mboten kedah ginakaken tembung-tembung ingkang sampun kula aturaken. Sebab tembung-tembung ingkang kula aturaken menika saestu tembung-tembung ingkang prasaja. Nggih mboten sepinten wonten. Ananging upami panjenengan apal tinggi nyambut damel ugi sampun saged. Elek nih ora elek pol. Namung malah kapara logikane sampun komunikatif saged dipun tampi dumateng para pamirengipun. Monggo ibu-ibu nggih, monggo ingkang Pak Edi nggih. Pak Edi pangge ngaturi napa ngaturi ingkang ngaturi kondur. Oh. Monggo sareng-sareng kondur ngoten nggih. Monggo. Rehning menika sesrepan kapanatacaran monggo mendhet setunggal kemawon. Monggo upaminipun ngaten upaminipun. Para adilinggah ingkang sadu kebak ing berkah. Tata cara salajengipun babaring sedaya pasrah saking calon besan. Itu nggih. Monggo. Sinten? Wau dicaput caosaken caratanipun kalih maos mboten napa-napa. Menika ingkang kula betahaken inggih ajar kendel. Monggo. Handungkap titi mongso kala paripurnaning sedya karana urut rerencening tata cara sampun kaleksanan kanthi prayogi kula minangka pambiwara ugi hanglenggono saking kiranging seserpan hanjalari kutunging pamanggih miwah kirang pono dumateng wewarah wewasoning para winasis ing reh basa tuwin sastra ingkang menika mugi para rawuh sedaya nglupirna pangaksama lir bedah bendungane jalanindi pangaksami. Sanggya para tamu sedaya ingkang minulya, kawistara calon besan sekalian, kakanthi rama ibunipun calon pengantin putri tumuju wiwara ngajeng pratandha yekti purnaning gati. Makaten laksitaning tata cara pawiwahan paning seting lamaran ingkang sampun kalaksanan dening para keluarga sesantening nala bapa Harjuna sekalian mugi senantiasa rahayu
rahayu ingkang sarwi tinemu widodo nir ing sambikala jangkeping tata cara monggo katutup kanthi hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya napa saya? Sae. Nggih, matur sanget. Emanipun menika wekdal sampun dumugi titi wanci nggih. Pramila saking menika ampun kuatos binjing minggu nggih. Pinanggih malih. Monggo mangke dipun lajengaken sangsaya dangu meskipun sangsaya gayeng nek mboten mlebet iman-iman nggih menika. Mangke dipun cawisaken terus pundi? Oh nggih. Dipun lajengaken binjing man nggih. Nggih. Dipun catet mawon catet. Nggih, menika. Nggih. Kenging napa kok binjing kula semadosi supados menika dipun asta ateges mboten badhe wantun kok mboten mlebet mesti mlebetipun mangke. Nggih, kula tenggo nggih. Saking kula ugi nglenggana tasih kathah cicir cewet kujawaning atur amung nyuwun agung pangsami ingkang sakalangkung ageng. Karena ngomong isasana cekas samantanging kula matur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Edi ingkang badhe atur palaporan. Bebodija gandeng seserepan sampun paripurna. Para kadang siswa badhe kundur wonten ing dalemipun soang-soang. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap semonten lan matur nuwun. Ben ora ngantuk maksudku. Nggih ngapunten nggih. Sumangga para kadang siswa kula aturi jumeneng. Saderengipun panjenengan kondur wonten ing dalemipun soang-soang, sumangga kula aturi manunggu puja manut ing kapitadosanipun soang-soang. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Saderengipun kula monggo sebentar. Sumangga kula nderekaken sugeng kondur wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Matur nuwun. Nggih.